Sasuwuking gending ingkang kapireng kawuriyan kasembadan lulus raharja niskala wisuda purna wiyata. Salajengipun tata cara angka panca anenggih atur panuwun siswa winusuda ingkang dipun suli dening Ibu Winarsih SPD. Jumenengipun kaapit dening Ibu Mia Ayu Setiani SPD saha Ibu Muktiana Sekar Tri Julyanti SM. Sumangga nun kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinartan atur manganjali, mugi-mugi hejwalaning iman engkang sampun rumasuk, rumusep manjing telenging sendangsih, kuwawi hangwimwi, kukuh, bako, santoso, henang suli, raos, batos panjenengan sedaya dalasan kula anggenira samya saya sengkut sumuyut sujud manembah wonten ing pada duyaning Gusti ingkang Maha Suci. Pamoring kawilujengan karaharjan nugroho wilasaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih sanitiyasa langgeng tumedhak tumanduk kajiwa kasarira dumateng jiwangga panjenengan sedaya lan kula waratin sagung kulawarga waratin sagung dumadi raharja rahayu niskala satuhu nuwun. Ingkang dahat kinurmatan PLT Bupati Pati utawi ingkang hanyuli sagunging Narapraja satriyaning nagari wewengkon Kabupaten Pati. Pangarsa DPP Permadani nuninggih Bapak Dr. Yohan Suyitno Yoga Pamungkas MPD sapanderek. Pangarsa DPW Permadani Provinsi Jawa Tengah utawi ingkang hanyuli sapangayap. Pangarsa DPD Kabupaten Pati, Kabupaten Kudus, Kabupaten Rembang, Kabupaten Blora, Kabupaten Jepara, tuwin Kabupaten Grobogan sahandung-handungipun ingkang hambek luhuring darma. Sangya para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang boten saged sinebat kanthi kapiji-piji ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Mirungganipun para kadang kinasih siswa bergodo 3 dasa kalih ingkang pinaringan karaharjan lan kamulyan dening Gusti ingkang Maha Wikan. Amit amit pasang aliman tabi ilo-ilo dino sinabet ing ilo duni tinebihno tulak sarik dumawah tawang toang mugi kalis saking siku denening pangeran. Nuwun sewu nyuwun agunging samodra pangaksama dene kula pun wiwin endah winarni sampun kumawani cumantaka nerak subasita marak mangarsa jumejer wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Keparengna kula
angampil saha anggembel kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben eco sekeco mangun oneng dwanda pangandikan ateges mboten saking kiranging unggah-ungguh tata krama tuwin subasita ananging awet aurate ngemben jejibahan luhur ingkang kedah sinangkul labet tinatah tuwin tinanggenah minangka wimbasara cundhaking atur dening para kadang siswa pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda Permadani Kabupaten Pati bergodo kaping 3 kalih kinen amahayaken wedharing gonta babaring sedya ingkang taksih kinandhut ing wardaya purwakaning atur sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken nyaosaken puji syukur kajuk wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Suci. Inggih awit saking sih palimirmanipun ingkang sampun kapatedhakaken dumateng panjenengan sedaya lan kula cehna ing rikalenggahan menika sampun kineparengaken kempal manunggal ambabar bingar wonten ing madyaning Pendapi Agung Kabupaten Pati ngriki hangestreni kepiyaan wisuda Purnawiyata pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda Permadani Kabupaten Pati bergodo kaping 3 kalih kanthi suka raharja nir ing sambikala menggah atur salajengipun para kadang kinasih bergodo 3 kalih ngaturaken agunging panuwun wonten ngarsanipun pamong DPD Permadani Kabupaten Pati ingkang sampun kinembanan dening pamong DPD pamong DPW saha DPP kuwi babar layar nggelar pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda bergodo kaping 3 kalih satemah para kadang siswa saged tumut bibinau ngudi kawruh ngupadi ngelmi nuninggih babagan kabudayan Jawi tetilaraning para leluhur doe nguni ingkang pranyata adiluhung ing sakureping jagat saklumahing bumi puniki atur panuwun salajengipun konjuk dumateng para Dwijawara para suyati ingkang sampun kasdo nggulawentah para kadang siswa kanthi sabardrana sareh sumarta satemah para kadang siswa saged ngrampungaken pawiyatan cehna kawistara cetha ing wekdal menika saged nderek kawisuda ing kepiyaan wisuda Purnawiyata ingkang pratandhani paripurnaning pawiyatan kejawi saking menika para kadang siswa bergodo 3 kalih nyuwun sih palimirmaning para dwija para ndene duk nalikaning bibinau nampi seserepan dereng kuwawi nglenggahi jejering siswa taksih kathah tindak tanduk tandang grayang lagak lagean munomuni ingkang singlar saking Reh Udanegara paugraning pawiyatan satemah mboten saged ndamel reseping penggalihipun para dwija para adilenggah ingkang kebak ing berkah sasampunipun para siswa kawisuda minangka warganing Permadani badhe leladi ing madyaning bebrayan agung kanthi menika keparengna nyuwun panjurung pamuji donga miwah tambahing pangestu mugi-mugi anggenipun samiya leladi ing pabrayan tansah rancak gangsar datan manggih rubeda menapa-menapa sedaya tumindakipun tansah saged nggambuhaken jumbuhing ati lan pakarti kalian sesanti Triniti Yogya Permadani puput pepet pepuntaning atur jejering titah sawantah manungsa lumrah
engkang tansah lelumban ing jagat kekirangan nglenggono bilih sisip salah cupet cewet saha cicer menika tansah anggo hamengkoni dumateng jasad kula priyangga. Sedayaning atur ingkang kalantur-lantur, tutur ingkang boten mulur, ketaling basa beroning wirama, kisruh cauhing parama sastra, minggahing subasita saking reh tata krama karana saking andhaping seserepan kula. Pramila kanthi andhap asoring jiwaraga kalilakna kula nyuwun sih agunging samudra pangaksama. Lontong janur lawang gedhe wates dusun keheng lepat pangapura kang kasuwun. Ing usana Suradira Jayaningrat lebur dening pangestuti. Jaya Jaya Wijayanti Rahayu Sagung Dumadi. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.